Blenderang sambel tumpang kena digawe ento-ento. Hai, assalamualaikum. Tiba-tiba aku pengen makan sing seger seger lur. Ki aku arep masak jangan asem ben ora diarani jangan sing santen-santenan terus. Sing dijangan sak peduke ya lur, ki ono kangkung ya wis tak masak kangkung. Kangkung biasanya aku ya tak bobor, ya tak jangan asem, ya tak apa lek ngarani ku. Tak oseng wis pokoke kena digawe sembarang-barang. Kadang digawe lawuh apa ngono kuwi bakwan ya enak. Mergo mong ketike jangan asem dadi lek ngepeki sak cukupe yo gak oke-oke. Wis iki petuk karo balane kabeh, enek kangkung terus tak campuri cipir karo timun sitok til. Langko lawe mang apa lek ngarani jangan sambal tumpang mau tak wae telo tak parut ngono kuwi lur yo. Wis pertama iki diirisi kabeh, kuwabeh ae gak usah sitok-sitok, pokoke kabeh diirisi. Ki aku ping petik blimbing ulosem kok tak gawe jangan asem. Nah, wis blimbinge diiris-iris pisan terus brambang bawange diiris pisan dadi siji ya lur ya. Nah, lek wis terus kangkunge mang diiris pisan, gagang-gagange engko dicemplungne dhisik engko ben gak mblondot. Wis mari kabeh ya banyune diumpne dhisik, lamar engko dicemplungne ditambahi uyah karo penyedap rasa. Dicolok gula sithik lur, mari ngono terus godhonge kangkung. Wis ngono tok wis mateng iki seweger ngene iki engko. Jenenge jangan asem desa ya sing ngene iki campur-campur isine. Lanjut telone mau dipasrah, ora ku pasrahkan kepadamu tapi tak pasrahkan kepadaku dhewe. Lah mari ngono terus nganu dicampuri klopo sak wawar ya lur ya ben guri. Kleru deng ora dipasrah tapi diparut lembut ngono kuwi. Terus no ampase sambal tumpang kamang dicampurne dadi siji. Diicipi asine karo pedese kurang pedes ditambahi pedes. Lek wis mangono dipoyok-poyok terus digoreng. Lawuh ngene iki lek nak nggonku jenenge entonto lur, lek ning nggonmu jenenge apa? Mantap niki diwam karo sego anget karo sambal kotok wis mantap. Mana lah ni jangane. Enak sengarane terasi dele, enak sengarane apa kayak kombro, apa ngono kae, pokoknya nenggonku kediri ku lengarane entonto. Wes mateng kabeh sambel sambel terasi entonto karo jangan bening. Wes jangan mantap iki lur. Suaraku rada bening lur, katene pilek mpane mergo mungkin kakean es. Monggo maem dhisik dulur, wes jangan seweger iki.